Nggih. Assalamualaikum, Abah Kira. Kula wakilipun kanca-kanca seniman wonten Malang. Niki hari ini kathah ingkang dateng daleme Mas Marsam mendhet bingkisan kiriman daging jenengan. Ampune sampun, barange sampun rami. Pandonga kula mugi-mugi amal panjenengan dipun tampi kali Gusti Allah dibales kate ingkang kathah. Kula nggih ngoten nyuwun pangestu ingkang agung dhateng panjenengan, pangapunten ingkang agung dereng saged sowan. Salam budaya saking Malang, Abah Kirun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abah Kirun ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten matur nuwun sanget. Niki kula pun diundang kali Cak Marsam ingkang perlunipun nampi bingkisan saking jenengan. Niki sampun kula terami, amplopnya juga sudah. Niki bingkisane nggih sampun, matur nuwun sanget. Mugi-mugi napa amal sae panjenengan menika dipun bales kalian Gusti Allah ingkang Maha Agung. Saged nampi rejeki ingkang langkung ageng, langkung kathah barokah, lan ugi mugi-mugi Abah Kirun dipun paringi sehat. Matur sembah nuwun. Salam budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.